Matur nuwun, matur nuwun. Pakne, ana apa kowe? Pakne ana apa? Nyemimik suaramu. Ha wong dapure wayang kaya ngene kok kon nyuwarake ya Werkudara ya ora mangun. Iki ditimbali sowan. Ana ngendi mak iki? Ana ing Sun Mendira. Kelurahan Gulurejo. Pane wong lendah kulon praga pane. Matur sembah nuwun. Iki wis bola-bali ditimbali sowan mrene. Ya ming taun wingi ra nimbali awake dhewe. Ora apa-apa, ora masalah. Ha iya. Mbok menawa kepengin dalang liyane barang, ha iya. Wong jeneng Madang wis sok seneng gonta-ganti lawuh kaya mah. Kadang nganggo pupu, kepengin nganggo brutu ya kan. Kepengin nganggo ndas. Kepengin nganggo jeruan, sateleke barang ora. Kadang jangan gori pengen ganti jangan bening wis ora mokal. Ori kula semono kadangku tuwa Mas Diono didereke panitia tindak menontoyan. Mas Diono sing asta guru e. Sing guru bolak-balik rabi e lho. Guru kok bolak-balik rabi ora apa-apa. Saiki wis anu pensiun. Apa ya, Pak? Gugur. Ini duduk bareng karo aku kok. Sekarang biyen Kang Senan mulane kuwi. Njur saiki wis oleh jatuh Rama. Oh ya syukur. Ya muga kowe nganti paringi putra. Lan muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmatullah wabarakatuh. Sakinah mawaddah warahmah kok ngawur wae iki. Senengane ngarapi wong tuwa. Kaiki karo aku kanca ket jaman biyen. Ke jaman aku ditimbali Sumarini sepisan wis ora ono balung ngrene. Ha iya. Kaya sedulur Sinara Wedi larang. Jaman Suwardi Kamasku Ki Sutra tekane aku iki wis kaya sedulur. Pancen ngono maneh. Jaman biyen wis tau nimbali Suwardi Bapak. Zaman ini wis tau nimbali Suwardi Kang Masku segonta ganti dalang njur awake dhewe wis bola-bali ditimbali sumamprene. Ya muga-muga iso supeket anggone paseduluran. Amin. Iki tekan titi mangsane cangikan to limbukan. Iki mau sinden ora joget. Ayo kala-kala lingguh bareng kaya joget terus. Saben-saben live joget, saben-saben live joget abosen suwe-suwe. Ayo. Tur kene, Mas. Iki karo warga Mendira kene dikesangi wayangan klasik. Moko adat sing wis kene iki nganggo bintang tamu lho. Iki ora iki manjen dikesangi mat-matan lakon klasikan. Oh, lha kok.
Dadi iki mat-matan tenan. Lah iya, mergo pancen ngugemi karo jenenge budaya wayang. Mergo pancen wayang kuwi kena kanggo tontonan mawa tatan yang perlu aweh tuntunan. Lah iya. Karo sing ngendikake sore mau ya wis cocok karo kahanan. Mergo pancen wayang gedhe pigunae keprap agama Islam jaman biyen nganggo siar agama Islam. Oh lah ngono. Lah kok nganggo wayang lho kanggo ngedem kahanan. Kanggo ngedem kahanan. Ngedem kahanan ben ora ana kedadian cilik padha diodiniya, gedhe kedadian peperangan utawa perang. Nah, ngedem nganggo cara wayang. Jaman biyen Kanjeng Sunan Kalijaga ngasta dalang. Oh, terus tikete dudu dhuwit nanging tikete maca kalimat syahadat. Isine apa tuntunan babagan ajaran agama Islam. Bukti nyatane iso ngrembaka kaya ngene iki mah. Biyen dadi wayang miru andil tumrap penyebaran agama Islam. Oh lah ngono. Pancen bener maneh. Lah iya ngono kuwi. Iki ditimbali sowan mrene. Iki acara apa maneh? Iki acara bersih desa atau bersih dusun moko gilo sing lenggah. Wah, tenan luar biasa mah. Ngono ya maneh. Lah iya iki sing rawuh ya akeh banget mongko para priyagung, para pangasani negara padha rawuh iki mresani alang ujuli awake dhewe. Sing rawuh sapa wae Pak Neng iki Bapak Wakil Bupati rawuh matur sembah nuwun. Kepala Dinas Kundo Kabudayaan Kulon Progo rawuh. Anggota Dewan Kulon Progo ya rawuh. Bapak Panewu ya rawuh. Iki saka Polsek ya rawuh, saka Koramil ya padha njaga ketertiban, njaga keamanan. Iki Bapak Lurah ya rawuh, moko lurah kiwa nang kene padha rawuh. Iki BPK ya rawuh. Iki saka Polsek ya rawuh kepiye kowe iki? Saka Koramil ya rawuh kepiye kowe iki? Matur sembah nuwun. Njaga keamanan, njaga ketertiban aja nganti ana kedadian sing ora nyenengake. Tur nek wayange ora ana padha gelut ki ora ana kok. Sing gelut malah yoga-yoga kuwi. Iki rokokku, iki rokokku, iki rokokku, iki rokokku, gelut. Iki rekku, gelut. Dene sing padha wirisan ora ana ndelok wae padha gelut ki ora ana. Bedoro ndelok dangdut. Oh ngono ya Pak. Ora parbasan iki jaman maler ngono kae lho, Mak. Jaman maler. Lah kok iso muni jaman maler iki piye? Sing jeneng maler iki barang bosok dilubung, nek sing gondo wangi malah diganti. Kuwi contone apa? Contone ana dangdut, penontonnya luar biasa, iwon penontonnya ya. Moko penyanyi ini ming katuan cekak karo kotangan tok ya. Sing nonton juga do karo mendem. Ya. Mangkat bareng karo kancane. Bali ngamuk wong tuane nggo pedhang arep bleh, wong tuane njaluk motor sing padha karo kancane. Ya. Bali nonton dangdut merkosa tanggane. Ya. Mergo weruh penyanyi sing minggu tangan tok mau. Ya ora. Ngono ya panik. Kedadian ku akeh banget. Terkadang ana dalan beda geng, mongko saiki modele do geng-gengan koyo ngono kae iki. Njur iki apa ngono. Dan tobatenan. Engko nek kecekel terus do ting-pringis ngono kae. Ora rumang sing nek luput. Ha iya. Ngono kuwi. Nah. Saiki bandelo karo wong temanyan. Apa tau kumu temanyan terus bali njaluk motor wong tuane dibunuh wong tuane durung tau. Apa tau bali wong temanyan merkosa tangane durung tau. Ya paling pol-pole wiyaga mergo sasinden iki wis ora.
ora diperkosa diulungake lung ngono lung saut ngono ya maning lah iya mergo ana tuntunane lan tantanane mula aja lalek karo budaya wayang niki donya utawa dunya wis ngakui yen iki budaya sing adiluhur tenan. Oh ngono ya Pak nek. Budaya sing kinacek tinimbang budaya liyane. Aja gampang dijenu budaya saka luar negeri. Bocah-bocah saiki do kandhani. Engko nek mendem budaya saka luar negeri yo lali karo teke dhewe. Lali karo jati diri karo awake dhewe. Lali karo sejarah. Oh ngono ya Pak. Lah ya sing ngendikake Bapak Wakil Bupati mau aja nganti lali karo sejarah. Kuwi bener kuwi. Ya Pak. Lah iya. Moko sing jeneng budayane dhewe iki wonten apik banget, Mas. Aja gampang dijenu karo budaya-budaya kanca. Karang sing jeneng jajah ki ya ngono kuwi. Ora wani nganggo cara fisik sing dirusak ya kon budaya kuwi mau kurang bejane sing dirusak bocah-bocah nom-noman kuwi sing dirusak bocah-bocah nom-noman lah iya ning rusak kepiye nganggo narkoba lah iya mongko ngati-ati narkoba wis mlebu nang desa-desa saiki kula kudu sing ngati-ati tenan nek nganti bocah kena karo narkoba yo kecanduan utake bosok kira engko terus gagal anggone cita-cita lan dadi wong goblok kok piye kowe kok kowe dadi larangane agama dadi larangane negara mula bapak-bapak kepolisian sing setiti kudu digatenan mobah musik ing warga aja nganti narkoba mlebu ana ing ngondah kene Pak ngono ya Pak nang wing ngrusak tenan kowe ya ngono kuwi carane ngrusak generasi penerus ki ngono kuwi dirusak wis gampang dijajah negarane dhewe bener ning ora ana kanca-kanca sing kena narkoba ora ana kabeh suci kabeh resik ora ana saiki umben-umben ora doyan oh ngono ya Pak anek biyen kuwi bali wayangan terus golek anget-anget ning saiki wis ora Lha-lha biar ngaruni wayangan iki do karo ngombe ning saiki wis ora mergo aturane. Ngombe ya kon ngombe kopi ora apa-apa, ngombe wedang jeruk ora apa-apa, ngombe anggur goblokmu. Ngono ya Pak. Ya pancen bener. Apa sing dadi kandhamu lha iki? Ya muga-muga sampun awake dhewe kabeh warga Mendira Ulurejo ngendhah kita sabenaringan ayem tentrem salawase Pak Nek. Amin amin. Panjenengan sehat panjang umur apa sing dijongkok lakon apa sing dicipta bisa dadi sing padha nindak nyamong tani ora katrak ama tandurane ngono ya Pak Nek. Ya pancen ngono kuwi kudu muri-muri budaya ngene iki aja nganti lali karo budaya. Biasane wayang ora wayang kok sing dirusak tandurane kapok kae. Oh ngono Pak Nek. Ono kejadian kaya ngono kuwi. Biasane ben taun wayangan ke jaman simbah-simbah biyen. Kuwi ben taun wayangan ora wayangan tandure do dikuyuk apa. Ana Malodong, ana Brambang, ana Klinting, ana Waranggono. Ora ono kok Waranggono kuwi ora. Pancen bener ya Pak. Terus saiki dasar udah anak SBY kaya gampang to Pak. Tur ki disangga piyayi akeh dadi ki luwih enteng waton iso manunggal sing ngambur karo sing nang isor ya kelakon iki nek menteng kelek. Buku karepe dhewe ya ora kelakon. Lah iya. Lan muga-muga sing padha nyake usaha apa wae diparing lancar usahane. Sing padha dagang laris dagangane badine akeh. Sing asta pegawe enggak mundak pangate mundak bayare. Amin amin. Aku tak nyuwun lagu gugur gunung ya. Gugur gunung. Iki kanggo ngetokke anggone guyub lan hukum amene bersatu kabeh warga Mendira. Oke, siap.
Bukan bonang.